Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha illah bisyafa'ati Rasulillah biniyatin salihah wasilah mahabbah. Julasa inal kurama Hadratil afadil asatid masyayih wal ulama umana urasul warasatul anbiya estu ingkang rinten kelawan dalu mbebir ilmu angel nek dereng ketemu tapi ini wis ketemu bakale maju untuk pangestu ning guru bareng-bareng swarga mlebu Allahumma sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang rawuh poro-poro pengasuh ingkang lebdo ingkang weruh semburipun luwih ampuh sedaya kiai wonten tlatah Tegal Rejo Ketro Tanom Sragen Romo Kiai Ahmad Hidayatul Ikhwan Romo Kiai Ahmadi Romo Kiai Sirojuddin Romo Kiai Haji Imam Ghazali sedaya kiai ingkang boten kaabsen asma panjenengan dika sami boten kiranggen pun hormat bekti dateng sedaya para kiai estu kula pundi kula hormati kula bekteni kula dereki minulya pangemban-pangembating praja pamangku negari satranipun bangsa pejabat aparat yang terhormat minangka lenggah derajat pangkat ngejak wasilah dateng rakyat masyarakat umat menuju jalan selamat dunia akhirat Allahumma musbika tanon saking Pak Dan Ramil utawi Pak Wakil Babinsa sedayanipun Kapolsek Pak Camat Kalangkung Petinggi Desa Ketro Bapak Lurah Tri Yanto kanthi intin pangestu mbebet ilmu niki dalu muga-muga pangkat sarono dados wasilah pengapura besok dados pangkatipun suwarga Allahumma jos Pak Lurah liyane wis ora ngintini pengajian jenengan kanthi dandani kanca rakyat sedaya kanthi nglumpuk wonten dalu menika kesokan tuntunan agama ora gomo kocar kacir ben urip iki ora kocar kacir akal yo mikir ning ati tetep dikir mergo niki kathah sing do mikir tanpa dikir akeh sing do dadi ken hidup ketro sohibul haja keluarga ageng putra wayah saking Bapak Kardi bin Kromo Dipo dan Jumarudin berserta istri Kang Mas Mbak Yu adik-adik manunggal cipta rasa pikiran tenaga hormat kangge wong tuwa napa kiwala ingkang jenengan dalno dibantu pasukan kula barisan serbaguna banser ban rada ser muter mlayu banter mung disirong liter ora ana upahane mung upahane mangan ngono ki nek uman mila panitia keluarga sedaya wonten ing dalu menika napa ingkang jenengan dalno kangge hormat wong tuwa mboten badhe kurang semakin banyak yang terbuang semakin banyak yang akan datang rizkine dadi gampang uripe do tenang angsuran iso nyauro muga-muga utange do lunas selamat selamat sama COVID-19 awake do waras bekakase akas bolak balik keramas minggato corona milo datang para jamaah man intakola liyata alama
gufiro lahu qobla ayah tua. Bendino turu apa ora kesel, bendino ngletak apa ora pegel, sekali-sekali lek rada wengi pentelengi kiai sapa sing jangkah metu omah. Selangkah demi selangkah terus lenggah mirengno ceramah ngrungokno mau indo hasanah di ngapura saderengipun jangkah alhamdulillah. Niki monggo pelan-pelan. Ya Allah, saderengipun matur kalantur, yuk saiki somo syukur kula jenengan tasih kaparingan panjang taun selikur sing kepungkur muga-muga dosane dilebur, taun 22 tambah makmur. Duren-duren roti-roti biyen-biyen saiki, yang lalu biarlah berlalu, tatap masa depan. Gondeli iman lumantar pengajian, rungokno Quran, ora bakal pisan-pisan ninggal donya kejaba mati nggawa iman. Allahumma huwa ansa'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Sing muni Allah muga-muga umrah. Wong sampean ora muni kok. Kok melongo tok. Kancane Allah kok ya iso ngopo. Sing maca Quran karo sing muni Allah ganjarane padha. Allahumma awas kowe tak bareni sing ora muni tak dungake untune lara. Ha kene metenteng kono menteleng kok. Huwa ansa'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Ora maido wong bare diamuk kok. Huwa ansa'akum huwa panjenenganipun Allah. Angsa akum nukulaken kula panjenengan nguripaken menungso minal ardi saking saripati bumi gemari pahloh jinawi gembili sak kendi-kendi ganyong sak genrong-genrong jagung ledung-ledung tewel sak gudel-gudel tewel apa sak gudel yuk saking saripati bumi ingkang kula jenengan goni bumi niki bendina bengak-bengok menungso gak iso ngrungokno kata sing kupinge do basa. Menungso kowe mlaku nang dhuwurku sumurupa besok balimu nang jero wetengku. Menungso nang dhuwurku ana tetukulan wowoan kabeh mbok pangan besok ning jero weteng kono singgat sing bakal ngodel-ngodel badan sampean. Menungso kowe ning dhuwurku wani nglakoni dosa entenono besok ning jero wetengku ana malaikat sing gecek menungso sing nglakoni dosa degan komburi mara. Ya Allah matur nuwun matur nuwun kene sak wadahe nampan salehke mrene kiraman. Yes, masya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alon-alon. Bumi bengok. Kowe nang dhuwurku guyang-guyu. Bunga-bunga besok ning jero wetengku bakal nangis selalu bakal ing susah. Menungso, uripmu sak karepmu Izrail bakal teko. Kowe krungu galong-galong seraning masjid kae sing mbok rungokno jenenge wong liya ning sumurupa. Suwijine dina jenengan kita sing bakal disiarno. Menungso, ngamalmu sak karepmu tumindak becik. Ngundho apik tumindak ala ing kono wahyuning sirna, nglakoni becik kae ana swarga, nglakoni dosa monggo kula aturi pinarak wonten neraka. Menungso, kowe seneng apa kena kowe seneng sapa monggo. Ning sumurupa suwijining dina apa lan sapa bakal pisah kelawan sira. Sawahmu ambo ditinggal bero, omahmu tingkat tiga ya ora digawa, mobilmu songo ditinggal lunga, anakmu do nangis dadi lolo, bojomu ayu-ayu rondo digenteni Kang Parno. Mboten Parno mriki. Parno kono.
minha kholaknakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum tarotan ukhra. Bumi kowe urip nang dhuwurku, bali ning jero wetengku, besok tuku teko jero ning wetengku. Kowe kedadian sangka lemah, siti lemah iku lemes. La haula wala quwata illa billahil aliyil. Ora ana rekodo, ora ana pikuatan menungso sithik keluhan kata kekurangan. Gak ana menungso sing sempurna. Presiden butuh menteri, lurah butuh RW RT. Pengajian ramene kaya ngene butuh kiai. Pengunjung pirang-pirang gak ana kiyaine, ora gayeng. Kiai pengajian ning lapangan gak ana pengunjunge, gendeng. Lho nggih napa mboten? Wong pengen klambi butuh sing jahe. Mboten enten sing menungso sempurna. Haula haula. Haul ora nono reka daya pikuatan menungso ke ngumpet nang jero peti, mbok kunci lebokke lemari, mbok kunci ning kamar, mbok kunci ning omah, mbok kunci gerbang, mbok kunci Israil dugi gak iso mbok semayani. Nek urung wanci, kowe gantung diri, gantung diri bancat kursi, terjun dari atas lemari, tidur di kereta api, ndelalah macet ning Purwodadi. Wong dereng manci. Masya Allah, kulon jenengan kedadian saking lemah lemes, gak duwe kekuatan, bondo titipan, pangkat sampiran. Presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso gak dadi, DPR iso lengser, camat calon mayit, tentara dunia ini hanya sementara, polisi hati-hati, bedino malaikat mentelengi. Pak lurah aja wegah, sing suwe lehmu ceramah. RW rungokke aja karepmu dhewe, RT salat ora nindakke, besok digecek ndase. Maksudku ora RT kene, sorry Pak RT. Astagfirullahaladzim, kedadian saking lemah kok. Allah ladzi khalaqakum min dhafin sumajalim ba'di dhafin kuwatan sumajalim ba'di kuwatin dhafan wa saifa lemes. Lahir ceprok ora duwe apa-apa, ora iso apa-apa, ngombe njaluk dimiki disangga mlaku gak iso digendong. Nggih mboten? Digendong kemana-mana gak iso apa-apa. Menungso kalah karo wedhus. Cempe iku lahir ceplok jam 6, jam 7 krekel-krekel, jam 8 blandang. Nggih mboten? Kutok ndok niku lho, ya Allah Gusti, netes jam 6, jam 7 mlayu, jam 8 ceker-ceker, iso mangan dhewe kok, Bro. Kula jenengan leh nopo menungso? Terus iso dikeki pikuatan, iso bal-balan nempling ndas. Smackdown gantingan iki sing iso apa? Masya Allah, jagat dewa jagat, wong nekat malah berkat, akeh laknat, akeh pengkhianat. Iki dino dolirwo, pirang-pirang nikmat do ditompo, lali syukur mring Gusti Maha Kawasa. Kata kewajiban sing ora ditindakno, alesane ana-ana. Mulane nek ana teko musibah bencana, iku nggo ngelikno nek awake dhewe iki menungso menus-menus sing kakean. Masjid sing ngandan bantere kaya ngono, kowe ora mara, malah takok kae sing ngandan. Engko nek ana masjid ditutup bengok-bengok, lah wingi iki lah apa menungso? Eh rungokno kupingmu wong ke. Astagfirullahaladzim. Dandang dadi kuntul, kuntul dadi dandang, wong bener dadi salah, wong salah gawe bener. Wong salah bungah-bungah, wong bener diincer-incer. Wong apik ditampik-tampik, wong ngolo dipuja-puja. Wong cilik diangrek-angrek, wong melarat dicutat-cutat, wong fakir diusir-usir. Wong miskin disen-isen, wong bodho digiru-giru, wong gedhe kowe kok karepmu dhewe. Wong pinter ora bener. Akhire do keminter, lor kidul bumi dadi keder, bumi keder dadi horek, menungso saiki dadi padha umek. Sing dhuwur mangan warek, sing ngisor kelepek-kelepek.
Wong tuwa saiki wis do ampek, ambekan dadi sesek, mikirke anake do koplo conggang whisky brandy diudek-udek ngantek kletek-kletek. Anake wedok ya do ndablek-ndablek. Pecicilane ora mandek-mandek, senengane nek dimek-mek. Lebar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek, sego mlebu rasane enek, jebul jero ana jabang bayi sak ulek-ulek. Mbuh sapa sing utek-utek gara? Durung, durung, durung. Ya Allah. Dikai kesempatan umur panjang, sak usia ana pikuwatan. Rasa ijeh nom-noman iso bal-balan genjat montor barang akhiripun maksono kekuatan dokven wis sehibam balik lemes meneh, rambut putih wayahe mulih untompong wayahe ngerong, pipi sokiso cedak bolongan ciut, mbah dandang kula ayo ndang golek ana, ayo ndang tobato dan tawajuhana ndang masjid Jegurana iki wis tuwa ngenteni metune nyawa kok ijeh seneng sinom parijoto bangsar kula ijeh nom-nom ijeh do rasa-rasa seminggu ping papat ijeh do iso jenengan ki wis tuwa mbah patang minggu sepisan wis ora.